karo iki. Besaran saya seni Ratu Maya Indonesia. Patukan iki kadang yen ati saiki apa gunung tak cadung sekondang yen mandung tak siri capek gunung cara modern. Kok cara modern piye to? Lagu lo kok senggane. Lah piye? Wong Capek gunung. Oh yes. Ya terserah aku tuh, aku arep hae. Oh yes terserah. Lah kaya manut Iki versi seragenan itu senggane hae ora apa-apa. Iki lagu niki rock and roll. Rock and roll. Oh, lagu rock. Jadi senggane oh yes, ora hae. Terserah aku arep go hae. Manut tok. Manut e kudune sing manut kono. Kok manut aku. Lah kok iso manut kowe yo, Mas? Loh, aku sing nanggap kok. Oh, ngapunten. Aku sing nanggap. Sing nanggap. Oh, ngapunten, Pak. Lah, sindene apik gare kaya telek. Baleni nakno nang jalo ya. Ngapunten nggih. Jenengan nyenggake oh yes ngoten nggih. Ngapunten ora mboten ngertos jenengan sik nanggap. Oh kudu oh yes. Nggih dipangan renek kok iso kuat nanggap nggih. Baleni. Nang gunung tak cadung